Beb. Orang. Nah. Jangan digibah lo ya. Sayapku? Oke. Sayap gue, Bes. Hah? Kudune iki mau karo dicrot-croti bumbu lek bakar. Amen ngene iki lho, amen tambahi bumbu terus tambahi kecap baru enak. Tambahi bumbu, tambahi kecap ngono kuwi. Oh, jadewan tuku ngene mau. Ngono mau kono apa eneng? Iya. Kanu kok dadangnya olahnya bumbu Beb njeng Beb. Mbak Reva loh. Di garis ngene saya. Wes tak garis wis. Titik-titik ae. Anu serai sitok ono Enak serai. Ini kono nek. Aku jendret ya. Enak sudah nang tas apor salamu. Alah ngono kena. Cak kene lho semari. Sudah cepet tengah kok wi. Kita cuma ya wi. Oh direne Mas wis sampe to. Urung lah nyilih rek ya dhewe. Nyate. Kok panas ya? Ikut. Tiga hari. Sesuk jek enek neh. Jajal gue. Enak lu. Oh, kampung. Di kampung. Siapa? Kayak mana ada pengalih yang pinggir laut. Cah pekok-pekok Lungguh yang bayaran kan? Sama bayaran ini anu rokok cuma satu orang anu kalau. Kowe ngomong karo sapa to? Dapat kondang. Anu Taiwan. Enak tepingane. Endi? Udan. Halo guys. Hutan terang. Terus ngono kuwi. Kaya mbak saya. Yang ini hutan terang.